Jenengan dadi wong wadon sing gedhe syukure mbek nagi prawan mikir kaya iki. Ya, ya Allah ngasih bojoku kaya apa ya? Mikir bojone kaya apa? Lah sing bojone dhuwur, alhamdulillah bojo dhuwur, akeh berkat ora kepangan meme tekan payon. Bojone dilalek endep, cilik petukel kaya bekel. Ya nah hikmahe sisire tiba menglongan merobol ora kejedot. Bojone dep, bojone lemu banget, alhamdulillah, banyak adem kenanggo kasuran. Kasur sing bisa ngentut bes bes bes. Bojone dilalek gering, ya nah hikmahe ngirit bahan. Donge patang meter, rong meter wis cukup. Bojone dempis ya namang pangate. Insya Allah awet urip asale metune angin itir-itir. Bolongane cilik, seumpama bojone dengklang nang pasar malah kepenak digoleti. Lah kae sing jumbul-jumbul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi sadatil kiram. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarullaha katsira. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Patuba limangka natang dimuhu sallallahu alaihi wasallam wa yata maromihi wa marmah. Hadrotal kiram, barong alim, barong ulama, alladhinahum barasatul anbiya. Linangkung wonten ngarsanipun saagunging para masayih, para kiai ingkang tansah minulya, ingkang dipun mulyakaken Allah, lan ingkang tansah kita sedaya cadhong donga saha barokah ilmunipun. Pejabat pemerintah, Bapak Camat sak muspikanipun, TNI, Polri, Bapak Kepala Desa sak pengembating projo ingkang tansah minulya, ingkang kinurmatan. Segenap panitia peringatan Hari Besar Islam Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Teneng meneng bae wong kene ya. Astagfirullahal. Wonten ngarsanipun segenap panitia peringatan Hari Besar Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepuh miwahanem. Hadirin awal hadirat, muslimin, muslimat, ansor, fatayat, nahdiyin, nahdiyat, koncoban, sers, doyo mabon, boten kulu wici-wici, rahimakumullah. Amin. Ya Allah, ngaji biasanya tengah nembene munggah, ngaji jam telu kawanan ya bingung wong kene. Nggih. Bu. Ayo disyukuri alhamdulillahirabbil. Ya waras ya Syekh. Ya waras ya Syekh. Ya sehat ya. Iya, kadang-kadang ana wong waras ora sehat, ana sing sehat ora. Sore kiye ya waras sehat, moga-moga waras sehate sing manfaat lan barokah. Barokah umure, barokah rezekine, barokah putra wayahe. Ya ngaji moga-moga tambah ngelmune, tambah bagus akhlake.
mantep ngibadahe, kasembadan dongane, selamat dunia akhirate. Amin Allahumma. Kumpul bareng ngaten niki ngaji nggo nguataken iman, ngaji nggo nguataken i didukung karo anane Oman, kuwi sinang ngaring sekotak segi papat niku jenenge iman, ya iman ya Om. Pengajian negarane aman, ana bantuan Uman, Allahumma. Senengane. Ora Uman reang. Ya Allah, nek ana bantuan ora Uman sing melas lurae diarani terus. Iya, wong anu dulure lurae ya Uman. Nyong anu dulure ya Uman. Ampun ngaten niku. Dadi wong urip sing disyukure aja gampang nyalahna wong. Contone ngaten iki. Ya alhamdulillah. Jare aku wong ora duwe ra Uman. Tapi nyong ngasih syukur lah daripada tanggaku wis ra Uman malah mriyang. Ya si syukur, sing mriyang pun ya si syukur. Lagi ora kepenak, kang pakai mriyang ana bantuan ra Uman ya Allah. Tapi ya si syukur, daripada tanggaku malah mati. Tetap syukur. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'adzana rabbukum la'in syakartum la'azidannakum wa la'in kafartum inna adhabi lasyadid. Corongmu banterna sedidik maning. Iya dibanterakan sing kepenak ngomong kaya gue emang harus kadaris dibayar be. Ya nu arep nggo ibadah aja diliri-liri. Ora jebol ora. Iya. Disyukuri Bu ya Bu ya. Disyukuri. Urip kumpul bareng ngaji disyukuri Bu. Jenengan dadi wong mantun sing gedhe syukure mbek lagi prawan mikir kaya iki. Ya, ya Allah ngasih bojoku kaya apa ya? Mikir bojone kaya apa? Lah sing bojone dhuwur, alhamdulillah bojo dhuwur, akeh berkat ora kepangan meme tekan payon. Bojone dilalek endep, cilik petukel kaya bekel. Ya nah hikmahe sisire tiba menglongan merobol ora kejedot. Bojone deh, bojone lemu banget, alhamdulillah, banyak adem kenanggo kasuran, kasur sing bisa ngetut, pes, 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 pes. Bojone dilala gering, yana hikmae, ngirit bahan, donge patang meter, rong meter, wis cukup. Bojone dempis, yana mangfangate, insya Allah awet urip asale metune angin itir-itir. Bolongane cilik, seumpama bojone dengklang nang pasar malah kepenak digoleti. Lah kae sing jumbul-jumbul. Wis. Sing gedhe syukure. Wa wasainal insana bi walidayhi hamalatu ummuh وَأَكْنَنْ عَلَى وَطْنِهُ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنْ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ. Salawat soko salam mugi tansah katur konjo kunten ngarso junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedaya umatipun mugi-mugi umat Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaatipun amin Allahumma. Dalam rangka Maulid Nabi sarate wong muludan siji kumpule menungsa wis kumpul kabeh. Wis mimpin dong ngetokaken sedekahan wis suman kabeh burung. Ping telu diwacakaken Al-Qur'an wis diwaca burung.
Ping papan dipacakaken al berjanji sampun diwaos. Kapan? Urung ya diwaca menetepi syarat. Bismillahirrahmanirrahim. Fabandu fa'akulu wa sayyidina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wa smungu sayyibatul khamdi kumidat kisah dungu saniyak ibn Qasim wa smungu Amr ibn Abdi Manafi wa smungu al-Mughiratul ladhi yuntamal irtiqa'u li'urniyak. Bapake Kanjeng Nabi jenengane Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah nang wong Arab terkenal jenengane Misbahul Karom. Misbah maknane lampu Al-Karom tanah Mekah. Bapake Kanjeng Nabi diarani lampune tanah Mekah sebabe nang sanding mripate ana cahayane. Apa maning tindake wancindelu peteng tanah Mekah padang kabeh. Wong asline ana nure Kanjeng Nabi, tapi jasade Kanjeng Nabi dereng wujud. Nuripun menika sampun wonten dipun titipaken dhateng para nasab. Nasab sing terakhir ketitipan nure Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah. Mulane Sayyid Abdullah nang wong Arab diarani lampune tanah Mekah sebab nang sanding mripate ana cahayane. Beda karo mripate nyong rika urung ana cahayane ana cinoe. Nakolangung ila maqarihi min sodafati aminatan syuhriyah wa khasogal qaribul mujib bi an takuna ummali Mustafa. Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah. Nur sing nempel nang sanding mripat dipindah karo Allah mengpadaran mengbetenge Dewi Aminah. Prosesipun Kanjeng Nabi mulane padarane Dewi Aminah dipun wastani bokor wadah inten sebabe Kanjeng Nabi lir pamane inten. Beda karo wetenge wong badun kene ora kena diarani bokor wadah inten dipun wastani empluk wadah huyah weteng jembluk wadah bocah. Waduh dia bisa mawati wal arudi bihamli gali anwari ginta tiang wa kullu sobin li kubu binasimi sobang. Tukang motor urung kita kena penyong lagi mangan dipotong kok darang ini ngeplok mik. Kanjeng Nabi nang padaran dikabarkan nang langit suara tanpa rupa. Suara tanpa rupa menghabarkan bilih Kanjeng Nabi dipun kandhut karo Dewi Aminah. Suara tanpa rupa nang langit bahasa Arab jenengane Hatif. Suara sing ana rupane jenengane HP. Gina bangge. Uangku siati lardu bang tatuli dan biga minan nabati kulalan sundu siang. Wa aina ngati simar wa adana syajaru lil jani janang. Kanjeng Nabi mulai dipun kandhut karo Dewi Aminah. Tanah Mekah mengalami beberapa kejadian aneh. Contohnya Mekah sing mone panas dadak anyes wiwitan pada tukul metowo owo-owoane podo mateng. Dikapan wong sing mateng nang dur omah dimet nika ora mawing gawe ora mawing gawe sengget. Awite medun dewek. Wis dumen wong kene wong met pelem-peleme medun dewek. Dereng nggih. Ya. Wa nadaqat bi amlihi kullu dabatin li quraisim bi bisahil alsunil arabiyyah wa kharratil asirat wal asnam wal albujugi wal afwan. Kanjeng Nabi nang padaran sapi pitik wedhus hewan onta bangsane niku kabeh bisa ngomong nganggo bahasa Arab. Wis dumen wong kene ngingu wedhus munine mahadha. Ereng. Dan iki Kanjeng Nabi teng padaran sarang kene wis mulai hamil ibune ngomong karo bapake. Anu kaya kiye ya Allah, Pak. Kaya kiye kepriye sih? Munyel-munyel. Munyel-munyel. Iya. Dadi apa? Ketene dadi yakin. Rasane anu mandan jeleh bir. Lemes banget yakin. Patang bulu dina banyu, enang weteng. Patang bulu dina maning dadi getih.
patang puluh dina maning dadi daging, patping telu satu serong puluh dina pada karo patang bulan, roh suci digawa karo malaikat kang suwarga dilebokaken meng daging blondo bahan bocah. Patang bulan obah. Mana pap? Mana lang? Mana? Mana mengendi? Mana sekali? Ngari ngendi? Ngari tengen. Kepriye? Kedutan. Ananya wane umur patang bulan. Bikat biris kiki tulis rezeki ne aja liki pati ne ngamali ki penggawean ne sakiun sang idun bejat cinakane umur patang bulan ditulis digawe kakan selamatan ngupati anak porang ngupati tasi wonten ngupati nggih limang bulan enam bulan wis sempurna wis dadi bocah enam bulan wis dadi bocah wis dadi bayi tapi esi lemes pitung bulan wis akas sirahe nang dhuwur bokonge nang isor saking akas saya bayi pitung bulan jungkir. Jungkir bahasa Arab bekabun, wong Jawa ngomong kabun angel kebak, luwes sebo ngomong tingkeban, dadi selametan pitung wulan iku jenenge selametan jungkiran. Jungkire bayi men selamat gawe kaken selametan mitoni. Esi mlaku. Ya. Ulin jungkir rong bulan 10 dina wong babaran sing bener sire metune disit. Wis rong bulan mapan nang sanding dalan ndangkol. Kepriye? Ndangkol. Ngendi? Ngingsor. Buri? Kemranyas. Arep babaran apa? Anu ketone iya. Wetenge? Muntir-muntir. Lakon ngapa? Anu marani mbah dukun bayi. Oke udan. Ngenya selek lahir. Siki? Iya. Dukun bayi teka. Anu bapake Siti mengburi layak keke baskom di lumah nakabeh. Arep babaran kon ngelumah-ngelumah nakabeh. Besok lumah nambah. Kukusan. Angel silite lancip. Lahir di bawah rung. Sing sabar. Sing ake selawate. Uwis mbah. Lahir burung. Lawang dilengani men lunyu. Zaman biyen kan ngaten iku ya. Manut wong bodho mituhu, gelem ngelengani lawang antek lunyu banget. Wis kelengani mbah lahir borong. Pisan maning mbok kono katrokan diudari. Jabang bayi lahir sempurna. Kembali datangkan Kanjeng Nabi wetange metu. Hadara ummu lailata maulidi asiyatu maryamu biniswatim minal khadiratil qudasiyah wa aqadhal makhatu fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nuran yatala'la usana Kanjeng Nabi badhe miyos Kanjeng Nabi badhe mbabar Dewi Asia lan Dewi Maryam rawuh widodari kang suwarga medun kabeh badhe hormat lair riyosane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi badhe miyos widodari hormat lair Kanjeng Nabi. Kamoko lha pamaning nyong jenengan kabeh umat Kanjeng Nabi kepengin sapangate Kanjeng Nabi sampun samestinipun mengetih dateng lair Kanjeng. Wong ahi widodari makhluk pertamanan surga behormat karo wiyosane Kanjeng. Oke. Sing jenenge widodari niku makhluk pertamanan surga, saumpama ya dunya ki sepeteng kabeh, lintang wis ora ana, ana widodari siji medun kang surga, guyu keton untune siji dunya padhang kabeh. Beda untune reka. Saumpama widodari siji ngidu saket srotan nang dunya, dunya wangi kabeh kowe widodari. Kamangka Kanjeng Nabi arep lahir widodari rawuh ngormati wiyosane Kanjeng. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa tingayatayki alal ardi rafi ar-ra'sahu ila samail aliyah. Mumiyam bedale karafi ila sudatihi wa ulam.
Kanjeng Nabi mbabar, Kanjeng Nabi mios, kaya bayi mbrangkang. Kaya bayi mbrangkang. Bayi ini yang jenang kapan orang mbrangkang kan ya? Sing mbrangkang siapa? Ringa jujur temen ramane sing mbrangkang. Kanjeng Nabi mios kaya bayi sing mbrangkang. Mustangkan sirae madep dateng langit. Yaktosipun menikoti pun tampani karo malaikat diubung akan mengbumi sing bunder mulane nangkene pada ditiru nanti kapan anak bayi lahir langsung diwadahi barang bunder jenengane Tam. Ya waktu itu ngata niku nggih wadangat ummuku Abdul Muthalib wa huwa yatufu bi gatikal baniyam فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور منام Kanjeng Nabi mbabar bapake sampun sedo anane Mbah Abdul Muthalib ditampani langsung ditowafaken didongani dilebokaken mengkabah ditowafaken mengkabah diubengaken ping pitu mulane nangkene pada ditiru di kapan anak bayi pitung dina ngundang kiai tangga teparokon pada mata solawat karo ngadeg bayi ne ditokakan dubeng akan ping pitu masalah arep dubeng akan nangkabah aduh gini apa nge tengeriki mbok kena pedetan bayi di petet rambute diubeng akan karo mata solawat tesi melapahkan nge ya wong niru akhlak nopo tiru kanjeng nuroya telak la usana dunya pandang kabeh kanjeng Nabi pun mios luwes pantes lan patute tabuh ora mabuh oke okay. Yang kok ki arep lagu modern apa sing selamat biasa. Ya, salat tolong, salam elong, ala toga rasulilang, salat tolong, salamulong, ala yasin, habibina. Salatullah salatullah ala toga rasulillah salatullah salatullah ala yasin adorong ilmu wajib sirong lantang pandang pada pandang lorong ilmu wajib sirong lantang pandang pada pandang supaya urip bejak dunya lan akhirat sirong supaya urip bejak dunya lan akhirat sirong salatullah dulu ya mengkomaning ya wis ya kan Kanjeng Nabi wis mios wis lahir ya Kanjeng Nabi sampun mios ke jenenge mulud dan mengeti wiyosane Kanjeng Nabi. Nah mau diterusaken
anak Erika Mbah Dukun Bayu wis tekak babaran. Bu. Bu. Wong babarna sakit napa mboten? Sakit. Moga-moga anaknya dadi bocah soleh. Allahumma. Wong li ngetokaken pun sakit. Bu. Kepen anak soleh. Kepen anak soleh. Dicontoni kaya babon pitik wadon kae. Pitik wadon kesti kawini setengah bulan karo jagong golek papan jeruk empuk petarangan ngeden. Metune nopo? Ndok bunder dereng ora pada babane tulung. Ora cocok, ora cocok. Ora cocok, ora cocok, ora cocok. Ngantek 13 ndok ora ana sing cocok. Terus dipuasani, diangremi, orang mangan, orang ngombe, orang turu ngantek selikur dina. Dan selikur dina netes tetesane pada. Babane ndeleng anake pada langsung syukuran gojong-gojo. Cocok, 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 cocok. Cocok, cocok, cocok. Nang genang gerak anaknya kepengin soleh, kue dipuasani, didongani, direbangi melek melengi, aja kalah karo metik mes. Be terus narikane mikin nyong tekongon. Bayi lahir resi suci, urung duwe do, urung duwe dosa. Bayi lahir urung duwe dosa. Mulane wong ora duwe dosa nyenengi, diemban nguyu di alam. Alhamdulillah ngirim tegean. Beda Rika ngemban bapaknya ngeju, ih panas eh. Bayi suci urung ana untune guyu luwes. Beda kakek-kakek dosane akeh untune ompong guyu pitik ya lunge. Bayi suci meruh belis urung sang ngomong nangis. Pap, ya Allah, bayi kawin maghrib nangis terus, nang jaba anak setan, Rika metu wuda. Diubengi umay, si lanang metu wuda, mondel-mondel. Ngubengi umah pitik pada terkabe. Ibu ini keliwat nih ngomongkan metu wudu malah wuda. Es kembali, wong babar nala anak lara, moga-moga dadi bocah soleh-solehah. Allahumma. Sing pada bisa bekti karo wong tua. Allahumma. Estu niku. Wong tua ini ngetokakan anak nyawa taruhane. Ini kurang bener. Ya mati kabeh. Ya pura. Nge mula jabat sembrana karo wong tua. Anak arem balas jasane wong tua. Ora bisa. Mboten saged. Bien anaknya pitu. Anak sing sanga. Digede kena. Dadi wong kabeh. Mapan kabeh. Urung tentu. Anak sanga bisa ngrumat ibu siji. Gino bongi, mula tak cerita kaken larane wong manak. Kaya ya Allah, lara banget. Lara banget? Iya. Lara? Lara banget. Manak pisan lara banget. Dan terus ke priye? Wis lah babaran pisan bae. Ora loro teru. Lha terus nen jenengan kethok bae. Lha jeneng dikethok. Nek ora dikethok nesuk dadi maning. Ya men dadi karepmu nuku kon ngethok yang mung kombengi tekethok. Wong pancen dasar wong lanang bisa ngomong atine wong wadon kepriye carane men aja ngriyang bae, akhirnya bapake bengi-bengi demek kampret. Lah kampret kan ireng dibuntel mori putih. Lah cucuke ora dibuntel kan trongol-trongol. Lah sing wadon digugah genuk kuwi sekethok. Apa temenan, Pak? Ya temenan. Endi jal? Genang mori, ora ngerti kampret. Lah wis anake gedhe usul. Ibu, deneng nyong rade adi, Bu. Bu, deneng aku rade adi. Ibu ini jawab nang ati. Aduh, ini bapaknya bisa ketok je. Lah wangi-wangi ibu ini mapan turu karo bapaknya ngomong. Pak, Siti jeluk adi. Kepriye? Siti jeluk adi. Lah si kepriye? Lembong ini bapak bisa ketok. Oh, wis lawas kan wis tukul. Wis tukul manting.
guys. Nah, guys lahir jadi bocang. Kembali dengan Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bin Mios membawa dan membawa peralihan zaman. Zaman Kanjeng Nabi urung lahir terkenal zaman jahi. Jadi dia pada waktu itu yang amat sangat tidak berharga wong wadon. Wong wadon ora dirgani. Alasannya wong wadon ora bisa melu perang, bisane kur manak. Daripada manak kan dipateni dhewek ora mikir metune kang endi. Barang Kanjeng Nabi lahir ngangkat derajate menungso. An-nisa wong wadon, an-nisa ngimadul bilad. Wong wadon dadi saka gurune negara. Ida salukat salukatul bilad. Nek wong wadon salihah negarane bagus, di kapan wong wadon akhlake rusak negarane melu rusak. Empluk wadah huyah beteng jembluk wadah bocah. Wadah bagus turunane bagus nyekel negara bagus. Allahumma. Wadah ora karuan turunane ora adoh. Wong Jawa ngomongaken kacang biasane manut mari lan lanjaran. Lanjarane lurus kacange lurus. Lanjarane bengkong kacange bengkong. Wong tuane soleh insyaallah anake soleh. Wong tuane rong genah ora adoh. Tapi jeneng wong akeh domongi gelemana sing baweli. Deneng kaya pak, bapake nyekel yai, ibune nyai, deneng anake rang genah. Ayo ora merambat menglanjaran, merambat mengwiterung.